Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sesepuh bini sepuh hadi sepuh ingkang tansah kula hormati. Dumateng para kiai, haji hajah, santriwan santriwati ingkang tansah sumanding kitab wahyuning ilahi ingkang tansah kula dhereki menggah fatwah saha pituwahipun. Dumateng para pangembating praja satriyaning nagari ingkang tansah dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang tansah kawula hormati ugi. Dumateng sedaya ingkang sami rawuh ingkang tansah kawula hormati ugi Kang Mas Bakyu ingkang tansah kawula tresnani. Ingkang sepindah monggo kita tansah maosaken puji dalah syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hamaringi mapinten-pinten kanikmatan katitik wonten ing medal sapunika detik sapunika kula panjenengan saged makempal silaturahim wonten dalemipun Bapak sarwaka sakeluarga kanthi acara nggih menika wau hangestreni ndhaupaken putri siwinipun ingkang asesirih Rini Tri Rahayu. Pramila monggo raos puji dalah syukur menika wau kita ikraraken sesarengan kanthi waosan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat salam tansah kita kentunaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin. Ing mriki kawula pinangka talang atur saking panjenenganipun Bapak sarwaka sekalian Ibu mbok bilih Bapak sarwaka boten kuwawa matur piyambak awit saking bombong bebek bingah manahipun pramila piniji dumateng kawula supados ngaturaken menapa ingkang dados unek-unekipun ingkang sepindah Bapak sarwaka ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan kanthi mardikaning penggalih. Bapak sarwaka ugi ngaturaken panuwun ingkang boten pepindhan awet kerawuhan Bapak Ibu sedaya ingkang sampun paring doa saha pangestu anggenipun ndhaupaken putri siwinipun ingkang asesirih nggih punika wau Roro Rini Tri Rahayu ingkang sampun kaijab kabulaken kalian panjenenganipun Bagus Krismanto Pamungkas putra saking panjenenganipun Bapak Hadi Kuswanto Al Kasiman Ibu Samiyem almarhum ingkang pidalem saking Kayon RT 15 Desa Bonagung Kecamatan Tanon Kabupaten Sragen. Kayon Gabugan nuwun ngapunten. Bapak sarwaga ugi ngaturaken mbok bilih anggenipun nampi kerawuhan panjenengan kirang meranani ing penggalih pramila
Bapa sarwaka nyuwun agenging samudra pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ugi mbok bilih anggenipun nampi kerawuhan panjenengan sedaya anggenipun paring papan palenggahan saha daharan lan unjukan kirang meranane ing penggalih pramila Bapa sarwaka ugi nyuwun agenging samudra pangapunten. Mbok bilih Bapa sarwaka ngaturaken panuwun ingkang saageng-agengipun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun ngrawuhi menapa ingkang dados hajatipun nggih menika ndhawuhaken putri siwinipun. Mugia putri ingkang pun dhawuhaken punika wau enggalo pikantuk talining katresnan arupi momongan putra lan putri ingkang soleh lan solekah. Amin. Mbok bilih wonten ing sak caketipun meja panjenengan sak inggilipun meja wonten daharan saha unjukan pramila daharan kasuwun dahar unjukan kasuwun hamangsuli ngunjuk. Bapa sarwaka ugi ngaturaken panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih muda tumaruna ingkang sampun paring sabiyantu bau suku saha pamikiran menggah dados lancaripun menapa ingkang dados bot repotipun Bapa sarwaka lan lancaripun menapa ingkang dados hajatipun Bapa sarwaka. Mbok bilih cekap semanten anggen kula matur wonten kirang langkungipun kula nyuwun ageng samudra pangapunten awit nggih tata basa saha kekurangan kula piyambak pramila kula nyuwun ageng samudra pangapunten. Akhir kata wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.